warok Suramenggala. Ana ing padepokan papan kene kang wis tinemu. Ora bakal anggon kuwarok Suramenggala. Anggone nyanding Dewi Sangga Langit babar kapesan ana ing tlatah Wanasaba kene. Ananging sing tak jaluk panyuwunku, najan cemeti suarane kaya bedhake anggasa, Dewi Sangga Langit bakal tak pinang ana ing papan Panaraga kene. Delondong-delondongane warok Suramenggala. Najan ana kene aja ngisin-ngisinke warok Suramenggala. Idak dase warok Suranata. Sing penting ana ing tlatah kene anggone gegladen neruske papan kang wis tinemu ana ing laladan watu tirang ampel. Najan ana ing papan kene wis gedhe-gedhe warok-waroke Suramenggala, tak jajal paribasan pecut samandiman bedahke anggasa. Para siswa-siswaku, sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Tak jaluk siji baka siji anggone mecutke paribasan bledeke kaya ngumpuli bledeke Sunda Langit. Budalke co, budalke. Budalke anggone gegladen ora ing kene. Aja isin-isinke bendaramu.